Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wassalatu wassalamu wa salatu wa barakatuh. Ala hadi al-imam Abi Zakaria ya insyaallah dan an-Nawawi al-Nasri. Wa ila ruhi Muhammad al-Syarifan wa ila hadratin dini wa dinikum wa dini ahli wa dini ahlikum. Syaulillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Riyadhus Shalihin 100. Apa yang nanti kawan? Bahan Abi Kubay. Oh, kisah wajib semua lagi. Justru itu ada yang tentang hiwalah. Tanggal 23. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Hubayb. Wa an Abi Hubaybi lan saking Abi Hubayb. Bidhamil kha'i kelawan diwaca dhammah kha'i. Hubayb al-mu'jamati kang titik siji. Abdullah bin Zubair iya Abdullah bin Zubair. Abi Hubayb Abdullah bin Zubair. Ibnul Awami iya Ibnul Awam. Al-Qurasyi kang bangsa Quraisy. Al-Asadi kang bangsa Asadi. Radhiyallahu anhu. Kala ngucap sapa Hubayb, lama wakofa ing dalem semangsane lereng. Wakofa itu berhenti, maksudnya berhenti lereng. Sapa Az-Zubairu Zubair. Berarti Pak Abdullah Yaumal Jamali ing dalem perang Jamal. Perang Jamal itu perang antara Muawiyah dan Siti Aisyah. Da'a mongko ngundang ni ing ingsun. Da'a mongko ngundang ni ing ingsun. Sedang sama lagi. Da'a mengundang sapa Zubair ni ing ingsun. Pakuntu muli jumeneng sapa ingsun. Ila jambihi maring sandinge Zubair. Sing diceluki Pak ngene iki ya mara terus lungguh ning sandinge saat perang Jamal. Pakola muli ngucap sapa Zubair, ya bunaya, tunggu jejer kaya Pak dek anak. Terus Pak ini ngomong ngene, ya bunaya, he anak kesayangan ingsun, anak lanang ingsun. Iku innahu setuhune kelakuan. Iku dinasihati itu maksudnya. Iku pegawai perang. Iku layu talu ora den pateni. Al-yauma ing dalem dina iki pegawai perang ora numpak mesen karo anak. Ning perang itu hanya ada dua kemungkinan.
illa dzalimun kejaba sapa wong kang zalim au madlumun utawa wong kang diani yo cara perang iki loro nara mati yo urip nara menang yo kalah nara diani yo mengani yaya wa ini lan setuhune ingsun iku la ora nyono sapa ingsun ni ing awak dhewe ingsun sedangkan aku ora ngerti sauktalu bakal den pateni sapa ingsun aliyoma ing dalem dina iki sedangkan ora ngerti nak bapak ora ngerti bakal iki pun perang iki bapak gampangnya mati apa urip madluman hale wong kang diani yo maksudnya aku sing mateni apa aku sing dipateni wa inna min abari hammi wa inna min abari hammi lan sak temene iku luwih gede-gedene prihatin ingsun. Jadi wong arep mati ada dua kemungkinan peperangan mesti prihatin. Di antaranya iki Zubair prihatin tentang apa ladeni ing utang ingsun. Aku ki duwe utang. Afataro ana ta ngerti sira dainana ing utang ingsun. Kira-kira aku ngerti lho nak, bapak iki duwe utang. Maksudnya napa? Wong tuwa iki duwe utang biasanya diumpetke saka anak. Tapi kebalikannya anak iki duwe utang biasanya cerita-cerita ning wong tuwa. Tapi nek agen nak iso iki susah awakmu ojo mbok cerita-ceritake wong tuwa. Ketapa jenenge orang duwe tenang. Pertama sesuai awis rumah tangga. Orang duwe tenang, gampangnya orangnya kalau duit blas ojo sampai jenengan napa nangisi wong tuwa. Wong tuwa mung ya wis cilik iki wis susah mikir awakmu. Wis susah nguripi awakmu. Tutuke jenengan nak wis wani omah-omah wis wani bojoan ana ora enake leko dhewe. Dilek ku maksude dipek dhewe dirasake dhewe. Ojo cerita ning wong tuwa. Mergane napa wong tuwa kuwi nak ngerti susahe anak mesti susahe ngluwihi susahe anak. Ngambil duit itu susah, tapi nak wong tuwa kok ngerti ae ra duwe susahe ngluwihi susahmu. Karena nak wis di rumah tangga, wis di bojo ki wong tuwa digawe seneng, kasih kabar sing apik, diceritani sing apik, ya diceritani Pak alhamdulillah babi sak menten, untuk sak dodol, nak babi ora tau cerita, tapi nak pas rugi cerita, nak pas entuk babi sak pirang-pirang ora tau cerita, kebrukan utang cerita, dan itu sing salah. Ya untuk kayak kabar sing apik. Ngomong jenengan utang, ya kok kangelan, ya wis lu jenengan ki ora usah cerita wong tuwa, cerita kok babangane utang wong liya. Ya saestu wong kula dagang ditraktir dhewe. Lah wong jenenge wong omah pertama niku ra ya ora mesti langsung gagah. Ya kan? Kaya wetan sing ditandur ngono niku. Wetan ditandur anyar ya mesti liar di sama kaya umi sama abah itu perjalanan rumah tangga ora jujur balungnya kuat niku nggih boten. Ini wong ngalami umi sering cerita nih, nak wong rumah tangga ku saka nol, nak umi abah ora saka nol, saka apa? Saka men untuk menol itu kudu mendhuwur dhisik. Terus napa? Duwe utang. Ya apa janji utangku akeh. Nah, belum tak bojo, ya tak bojo, ya nyarutang di sarutang barang. Tapi utangnya apa? Bukan untuk konsumsi. Yang jelas usaha kecil. Waktu itu Abah sebelum nikah punya usaha travel, ya, ikut terjun di travel, modal. Nanti travel, ya, ada mau
ngangkat kene nanti termasuk apa pemodalnya jelalai usaha ono berarti nih berbulan-bulan tapi pas kejeblok jelalai ketemu apa itu klien utawa wong sing arep itu nyewa birune tidak terpercaya nek percaya duitnya digawa lunga waktu itu ngangkatnya mau ke Bali duitnya digawa lunga ya kebut mau gak mau tanggung jawab apa kerjaan boleh utangan kanggo tetep ngangkatnya yang mau ke Bali ya nak mau Jogja yo sithik mungkin sak bis piro gitu dan mau ke Bali akhirnya hutang ning bank ya berarti sejak nikah ya wis nyarutang kudu nyarutang utang kanggo napa niku wau ngambeli pas ketika mau ngangkatke di Bali. Ya alhamdulillah apa enggak pernah ngomong isik karena niku durung omah niku ya wis isik sapa kaya jenengan ngeten iki mencoba usaha. Ana niku ya ora terus kondo wong tuwa. Ya wis ditantu kalau bojone enak gelem ya wis diutang disarutang bareng ya alhamdulillah setahun coba ceritakan ya tahun katanya penghasilan berdua gitu oke waktu itu kayak mulanya ngelesi ya alhamdulillah sudah tidak rezeki setahun katanya setahun itu katanya orang duit tabungan apa-apa arep lunga yo diempat pengen kelambian yo diempat saestu niku mergo duwite kanggo nyarutan nanti sering ceritakan toh hamil men lahirnya Mas Bali kuwi nanti ora nyekel orang kok duwite mergo ora kerja ora apa boten duwite ku gare nyarutan nanti dalam posisi orang nyekel duit arep lahirke ora terus wajul wong tuwa nangisi wong tuwa mboten utang kanca saestu kula niku ning nggone bidan wahyu Pak niku zaman itu 600.000 layak tekan bidan sama sak mungkin 600.000 orang duit sak ngono duit ya wis sing cukup gawe sekawan sadina rong dina telung dina rencana kula yang dibuke utang sing gamane sing dibuke kula lahiran niku rencang galai rencang kula cedhak dadi rencang abah ora terus nangisi Mbah Makmun nangisi Mbak Aumun mboten kalau ini mak atau mbok atau bu ora diutang tolong bali ini dijiko apa abah nembung Mbah Aumun ya mboten napa ayo wis nang wong tuwa tetep diketoke gawe yo ketama ning ngene bingung iki wis wayahe mulai piye kok ora nggawa duwe alhamdulillah ya duwe rencang niku ya alhamdulillah iso disirai duwe iso gawe mulih ning bayi sangka apa wau bidan dan ini menandakan apa BUMI sudah memberikan contoh ya utang itu kadang adainu barokah kadang abang bilang gitu ya orang boleh berpendapat masalah hutang ono utang kuwi ono sing marai riba silakan berarti utangnya ono kanggo apa kuwi maka kuwi hal-hal sing ora apik ya dadinya ora apik tapi kalau utang untuk hal-hal sing apik ya adainu barokah utang itu dadeke barokah kenapa ya itu tadi ketang kepepet kaya ngono daripada gawe susah wong tuwa luwih apik napa ketok ijek ketok gagah ning ngarepe wong tuwa ketang nanti harus lebih berkarya cara kerjane luwih rekoso ya alhamdulillah iso nyarutang kira iso gedheke anak umpama waktu itu ketika saya boleh flashback umpama waktu itu awal kula ora wani utang nangisi wong tuwa ya iso mungkin Gusti Allah kowe arep tak uji ngono wae wis ora kuat wis gawe susah wong tuwa ya ora bakal dadi wong mulya sampai segitu lan wong omah-omah kan biasane wis duwe motor gitu wis duwe penghasilannya ditabung lan penghasilannya ditabung gawe nyarutang
dari misalkan min 8 ke min 7 ke min 5 min 3 alhamdulillah 0 itu dalam arti apa? Utangnya lunas. Begitu utangnya lunas, duit Mas Barik sudah berukur 2 tahun. Nah, orang duit motor saya itu enggak jualan motor itu orang duit ya motor nomor nyeleng Mbak Akad zaman tahun 99 aku motornya BMW ya BMW ini nak saiki ya bebek merah Welly nak bijen itu ya ulu begitu welek ya BMW ya mahal itu dong. Nah BMW ini nyeleng ada pentingmu ya wes orang tahu rumah orang tahu dolan apa sih dolan motor orang duit ya orang duit. Tapi kalau itu ya yang namanya suami istri itu sefrekuensi, itu insya Allah semua bisa dihadapi bersama. Alhamdulillah menjelang tahun kedua. Nah, iso kredit motor jangan sakmono ora koyo saiki. Saiki kredit motor 0% cuma modal fotokopi KTP saged. Biyen boten saiki jet 600.000 saged. Biyen saya pulau itu mau ngambil bisa tuku motor pertama narik ada itu legenda. Nanti motor legenda, Honda legenda. Itu uang muka harus 2.500.000 bayar ke itu tahun sekitar tahun 2002. Oke. Kalau ceritanya itu jenengan itu tergerak, nah jenengan itu yakin dengan kemampuan sendiri Gusti Allah tinggalnya tempel. Uang 2.500.000 itu harus jadi uang muka. Jadi uang muka nih, nah DP, nah istilahnya ini apa? DP. DP-nya 2,5 juta itu aja uang zaman tahun 2002. Jadi banget. Cicilannya 300.000. Nah kalau 300.000 kok uang muka 2,5 itu berapa kalinya? Hampir 8 kali lipat. Nah saiki kok cicilannya kok 1 juta, ya 1,5 juta kalau motor kali 8 itu berarti harus uang muka 12,5 juta kalau saiki motor saiki. Ya alhamdulillah. Nah berdoa denu barokah alhamdulillah. Duwe motor mulai iso nyenengke bojo, iso nyenengke anak. Minimal nak ngalor kudu konten tumbuh mulang numpak motor dhewe. Misalkan abah ngaji, abah awal-awal ngaji ya numpak motor itu lebih cara pergerakannya lebih sibuk. Nah, lebih sibuk ya duitnya tambah cukup. Nah niki makanya niki kaitannya dengan hutang niku nanti apa? Itu tadi ojo critakno wong liya wis dipikir dhewe. Insyaallah nanti dadine barokah tenan. Makanya sampai abah itu persembunyian apa? Adainu barokah. Kenapa barokah yang berumi ya pertama dari utang. Utang apa? Main layar utang, main tuku motor utang apa? Nah daripada utang wong tua, utang kanca, cerita diwaidu ya roe ape utang dealer. Iya toh? Tapi utang dealer sepenting berkerjane keteng ya iso gawe nyaur konversasi ya lunas. Bismillahirrahmanirrahim. Afataro ana ta weruh utawa mikir sira denana ing utang ingsun. Yuki kang tetep apa denana mimalina saking bodo ingsun syai'an ing suwiji-wiji. Nah iki bapak iki duwe utang. Nek ibu dene dhewe iki mbok cukup ora digawenya utang. Jenenge main perang, anak mati, anak ngomong kok nak jebule mati. Anaknya orang ngerti nak pakne duwe utang lah ora disaru tangge. Ini namanya dalam istilah fikih istilahnya apa? Khiwalah itu mengalihkan tanggungan utang. Kalau nak mau mayat dianggapke diantaranya ditanggone to. Dianggapke duwe utang apa boten, mangke nak duwe utang tulung ngubungi keluarga. Kalau sudah ada statement semacam itu berarti
utangnya pindah kepada ahli waris. Lah perpindahan hutang, memindahkan hutang itu namanya hiwalah. Nah, jadi kemungkinan nanti hadisnya tentang hiwalah. Sumakolan mulai mengucap sapa Zubair, ya bunaya hi anak ingsun, anak lanang ingsun. Ya sejak omong kaya ngono ki member anak lanang. Jadi ana wong teko krunung ngomong, nak bapakmu pernah duwe utang aku sak ngene. Ya makanya sebelum dibagi untuk anak-anaknya bondo warisan kuwi iki apa gawe nyutang umpama mayit duwe utang. Ya nak wis nak arep dibagi. Wa ausolan wasiat sapa apa mau Zubair. Nak bondo kuwi mau wis didol, wis bodol, wasiatku ya nabi sulusi kelawan sepertelu. Jelali wong kuwi bapak ki mbiyen duwe bondo ya rungsan jam paling tak rewangi rekoso. Tulung sing sepertelu digawe sedekah. Kuwi bagianku. Nak bagianku kok sedekahke tekan akhirat tetep dadi bagianku. Kenapa asu lebih dari 300.000 gampangnya ora entuk sedekah kok wasiat infak kok setengah dari harta gak boleh. Nanti bondoku 1 juta, aku sing 500.000 gawe sedekah, sing 500.000 gawe awakne. Entuk napa mboten? Mboten. Islam sudah mengatur konsep sedekah itu paling banyak 1/3 dari harta. Bahkan as-sulusu kasir 1/3 kuwi akeh. Bahkan jarang orang kok sedekah apa berwasiat kok 1/3. Paling ya hanya 2,5%. Dodolan gote miliaran, entuke miliaran, 2,5 sama miliaran iki yo akeh. Nah, teman ini 1/3 saja, kok 1/3 digawe napa sedekah. Wa sulusihi lan 1/3 mal utawa sulus li bagian 1/3 wa sulusihi langsung 1/3 mal li bani kedua anak-anake Abdullah. 1/3 iki kanggo sedekah, 1/3 kanggo anake Abdullah. Yakni ngarepake sapa Zubair li bani Abdillah bin Zubair kedua anak-anak Abdillah bin Zubair. Jadi antung genora jarah kaya. Suruh susulusi iya 1/3 piro berarti? Mari kamu nih. 1/3 dari 1/3 berarti piro? Ya padha karo 1/3 kali 1/3 berarti 1/9. Nggih. Mangkok iki mudhun apa mangkok mungkin? 1/3 dari 1/3 ya 1/9. Kalau ngucap sapa Zubair. Yang 1/9 itu dibagi kalau kanggo anak-anak kanggo putu-putu. Fa'in fadola, nak wis dibagi-bagi fa'in fadola nuli lamun turah, nak isih ana turah. Mimalina saking bondo kita, saking bondo ingsun. Badha kodo ideni ing dalem sakwuse nyaur utang. Saya Elio Sidik, ya tanpa ana turahane namung Sidik. Fasulusuhu mongko utawi 1/3 mal 1/3 1/9 memang utawi 1/3 sulus iku libanika kedua anak-anak liro. Kala ngucap sapa Hisam. Nah ini intine iki sadurunge mati bondo ditata sing apik yen ora gawe rebutan. Wa kanalan ana sapa berdua lati Abdillah sebagiane anake Abdillah iku kot waza apa waro
Nah? Oh, kotroan. Iku kotroan teman-teman weruh. Sapa ba'du waladi Abdillah ba'lo Bani Zubairi sebagiannya Bani Zubair anak-anaknya Zubair Hubayb bin Hubayb. Ya makanya ini sing cerita Hubayb itu tadi karena berarti Hubayb itu termasuk putune wa abadin kebutuh anak lanang wa abadin lan abad wa lahulan iku kedua Zubair yauma idzin ing dalem dina iki perang apa mau Jamal yauma idzin ing dalem iki lan perang Jamal tis'atu banina utawi songo pira-pira anak lanang malah lagi Zubair anake lanang songo wa tis'u banatin lan songo pira-pira anak wadon berarti anake pira 18. Ya coba bayangke, kalau itu sama mak siji ya kok piro. Ya coba kok biyen ki bojone loro telu papat. Iki Zubair wasiat muni mau, padahal dhek anake 18, songo lanang, songo wedok. Ya sepertiga itu dibagi kanggo anak 18. Nah, padahal kalau menggunakan aturan mawaris anak laki-laki itu 2 kalinya anak perempuan. Tapi bisa juga menggunakan aturan ono asobah juga bisa. Orang ngucap sapa Abdullah Paja'ala nulitu mandang sapa Zubair iku yusi awe wasiat sapa Zubair ni ing sobideni kelawan nyarutan utange Zubair. Nah terus wasiat jadi Abdullah dengan ya bunaya anak lanang ingsun in ajasta lamun apes sira nang sesuk ya sing nyarutan utange bapak tapi nek apes ku maksudnya ora iso nyarutan duwite kurang ansyaen saking suwiji-wiji minggu saking gawe fastain nuli ampreo tulung sapa sira utange bapak dipikir nang wong bapak iku mati ning perang Jamal tapi umpama ora iso nyarutan fastain ampreo tulung sapa sira alaihi ing atase syae bimaulaya kelawan bendoro ingsun. Nah nanti pol-pol kalau mungkin rasa nyarutan jaluk tulung karo bendoroku. Terus saiki karo bosku. Jaluk tulung karo bosku. Nah bosku kuwi sapa? Pola ngucap sapa Abdillah. Sing Abdillah sing nyarutake mau. Fa wallahi demi Allah. Madaro itu ora weruh sapa ingsun. Madaro itu ora weruh ingsun mak ing perkara aroda kang ngarepake sapa Zubair ing man. Hatta kultu sehingga ngucap sapa ingsun. Aku ora ngerti sing dimaksude bos ki sapa. Ya aku takok ya abadi bapak ingsun. Man utawi sapa iku maulaka bendoro sira Pak bos sing jenengan kuwi sinten ora ngucap kok kula narasa nyarutan kok njaluk bos sing jenengan ora ngucap sapa Zubair Allahu iku Allah maksudnya piye nak kepepet jenengan kuwi ora iso nyarutan jaluk tulung Gusti Allah. Maksudnya yo coba tampili ngono kae melang-melong ya apa Gusti utangku akeh sarutang nggih ora kaya wong stres ya. Maksudnya tulung Gusti Allah itu hadirkan Allah dalam setiap aktivitas. Buat aktivitas hati, buat aktivitas fisik. Aktivitas hati itu maksudnya dungo. Ya dungo
Jaluk karo Gusti Allah, ya Allah, utangi kula kuat jenengan sarutangi. Nah, dengan sarutangi ora jujuk ana duit ibu sak kasur utawa sak bagor niku boten. Maksudnya ya adalah kerjane, rezekine lan lancar nganti curah ruah sehingga deke iso gawe rutang. Itu secara fisik ya tetep kudu kerja. Itu jenenge napa? Sing iso nyarutangke Gusti Allah. Ya ndonga seperti malam kami. Wiridane apa? Ya wiridane umi kandhake ndek besok. Misalkan dengan subuh kowe aja lali wiridan. Kapan wae apa besok subuhun kudusun Rabbuna Rabbul Malaikati Waruh kapan. Ojo lali meneh, gak akeh meneh. Apa nak wis memang mau kepepet iki apa-apa dilakoni. Ojo lali ping 7 meneh nak bar subuh. Maca ayat innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Ping 7. Gusti Allah sing ngersake, nek Gusti Allah ngersake iki tinggal kun fa yakun. Gusti Allah, ya Allah, sami kula kathah dengan sarungake diwaca kuwi. Engko tapi kan jone. Wes niku meneh aja lali. Ya umi kandhane mengko praktekke. Engko nak mangkat kerja sepanjang perjalanan maca inna atoina kal kausa. Mila masukan jaluk sugih. Inna atoina kal kausa. Kausa itu nikmat sing akeh gedhe turah ruah. Ya minimal ping 7. Di balaga boten itu termasuk balaga. Tak paksa balaga ora mangkat kerja, mangkat sekolah, tanya ke balaga. Tapi jari mangkok apa harus baca dulu. Inna atoina ping 7 saestu. Lha ora tanya balaga. Nak umi akon ya berarti umi maca balaga maca. Kalau pakai motor ya kayak jadi sikap wiridan bareng inna atoina kal kausa. Ya alhamdulillah Gusti Allah sing niki rezeki. Iso ora nang jenengan. Nah, nak muni ora iso ya ora iso tenan. Wiridane ora iso apa meneh nyambut gawene. Subuhun kudusun Rabbuna Rabbul Malaikati Waruh. Pentingkan Papa. Terus nopo innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Pentingkan itu kon arep mangkat kerja. Lah nek jenengan saiki ora kerja ya mangkat sekolah. Ya toko pondok tekan mriki aja lali maca inna atoina kal kausa ping 7. Insyaallah ana sekolah ya entuk ilmu sing akeh. Derane pikirane gampang enteng diterangke. Ya kita mau mbek montak ngantuk. Ya alhamdulillah Bu mudeng. Ya awakmu wis montak ngantuk turunan bangsawan pisan. Ya toh, dan apa turunan bangsawan turu bangsa pangine awan. Ya wis turunan ora tau wiridan. Ya wis 11 ora ngerti apa. Minimal ki arep turunan ki arep mangkat sekolah, mangkat kerja maca inna atoina. Ngoten ya. Dina Orang ngucap sapa Zubair Allahu niku Allah. Wes niku saya coba tak paksa ya ora. Yang penting untuk cerita untuk cerita yang bisa membangkitkan semangat. Wallahu a'lam bishawab.